Vamos. Gokah sing padha ngresani tur kepeng ngerti babae nglakon bengi iki. Sing diaturi lenggah okeh ya. Okeh banget ndangane okeh moko pasang sepatu gedhe banget. Oh lha rak ngono. Sing dirawuhke okeh ya. Termasuk Mas Joko kae barang. Mas Joko ngendi? Sing nganggo iket. Nganggo iket jaketan katwan dawa kaya kusi randung. Ngundangi apa sih di rumah? Muni piye? Muni Joko Edan. Kuwi nanti wae nyusul kuwi. Mau bengi ra nyusul ora. Mergo tak kandhani nek tanggane muni nyusul. Karange bacut dadi sedulur. Ha nah, iya. Mundur. Kodha nganti ora rampung lakone. Oh iya. Tatutke, Mak. Heeh. Kose tupok melon ngening-ngenti asa ngapegi kawengku sagung cacan sanget genyo hang iki pisang resi kaneka putra kangen jok sangking wiyati oh. Sini ke ingkang suko para suko negi ku campengan wonten kedaton ing raton Pancala Prabu Durpada amber meki marang keputra putri Dewi Wulo Durpati imbal wacana ana madhang kedaton sinawang saking mandruwa yayah megareng puspita kang kasrotan marang Hyang Pratangga Pati.
Candra Kang Puspita Rum. Kasiliring Samirana Arum. Kongas Gandan ing Sekar Gadung. Gandan ing Sekar Gadung mangambar Sekar Gadung mengembar. Durwati, ojo kaget pun Romo kang merbeki marang jeneng siro Dino nun ngepareng ke putra ngaturakan sungkem Kanjeng Romo yoyo tak tompo sungkemmu marang pun Romo lu muntri mastu di tampanono lu pun di wamas toko mungkin gak usah kencimat paripe iya ngaturakan sungkem sinuwun yoyo tak tompo menompo kersopo duko Kanjeng Romo merbeki manteng ke putra tangan dan lu ya Durwati Kraton Pancala taibatake udan dilancang jeblok mangsi akeh penglamar sing padha ngayonake marang jeneng sira nanging penglamar iku kabeh padha tok tolak nganti adeg-adegan isun kuwatir yen to panolakmu marang Poratu medune para Senopati banjur gawe tatuning Poratu ing kono banjur suduk jiwa lapus diri mati nganyut tuh njur kopi jupu mekaten Romo ingsun kagungan putra putri taibatake satru mungging cangklaan yen iso gawe marang wong tuwa ora koyo bocah wadon nanging yen gawe alani wong tuwa napuk lain wong tuwa sing ora ketara mroso kowe derajate wong tuwa ora koyo bocah wadon ya kuwi ingsun kagungan putra putri jeneng sira Dina mekaten Romo takandhani iki mau ana penglama loro ya kuwi Angger Mandura karo Petruk Kantong Bolong Angger Mandura nglamarake satru Banjar Jungkut Dursasana banjur Petruk nglamar nanging durung ana sing bakal didhawuhake mbuh sesuk kuwi sapa durung mangerti sing pokok nganggep yen to Durpati iku Putri Wahyu bakal diboyong ana ing kraton Ngamanta kamongko nganti ke daten podo dio dino wurung rawuru mesti bakal ngono ke daten poncokoro antarane Petruk karo Angger Mandura Angger Mandura ratu go benedoro kamongko iku pengayoming poro Kurawa akeh padio balani mongko didoyo Petruk iku pono kawani poro Pandowo putrane kaki Semar Badranaya yang nganti tatu hati nih nganti Semar ngerti ojo nganti jumangkah sabdani mandi tak kandang mekaten Romo ayo matur jeneng sira iki bocah wadon wis titiwang cine lan wis mangsane suwita marang salah siji ning griya iya paling badhe matur Romo piye aturipun kang putra kula menika mboten badhe memeng latus dhumateng griya sampun dumugi wancinipun nanging wonten panyunanipun Romo kowe darbe panjenengan napa dina yang sakit minangkani panyuman kulung yih menika wah iyu antat ulan utawi wah iyu peksi antat ulan yang to sakit menggayu nuklir yang jauh to wah iyu peksi antat ulan yih menika yang lo dirakan sak lam-lam ini pun kisang wadu maco podo senat jatuh menika namung tiang popo sudro mulam duro kesang wadu mata ning wono kulon dere senat jatuh dipun tato sakan juru dang juru ngangsu kulon dere nangis sakit minangkani panjenenganipun ingkang putra mekaten Rama ing manut ya utama ngambar arum
ngambar arum ing oh Durwati wonten dawuh wis kaya ngono kuwi panjenenganmu mekanten Rama ya saiki ne dina iki to metu jebul penggaen kamurkaning anggir mandru karo Petruk kantong bolong negara pancala rusak ya saka jeneng sira negara tentrem ya saka jeneng sira piye nyestaken dawuh nyuwun tampen pengang pangestu ya sing ati-ati ku camban wonten dawuh ayo aku direno sentika raden ayu putraku nggih Rono Jemena wonten dawuh para medhere iki monggo kula dherekken Kanjeng Rama kuning rata kencana wanci bangun rahina surya kang mijil saking bumi tumungu-mungu marsa madangi jagat Awan sungguni kula nggih. Wandruna kula nggih. Sedaya pokura sampun dipun dawuhi supados siaga tata-tata i sampun nggih. Saking negari Ngastina ngantos dumugi ing pancala boten badhe nguji wani. Angin kula ngantos dhateng sedaya para yoga-yoga kula Kurawa. Oh, kandhep lekuduk manyar-manyar. Dos pundi nggih anggenipun nglamar mateng. Kadang kula Durwati utawi putra
punan kula nggih pun dina tepati menawa sampun dipun paringi dawuh supados mboyo nggih sedaya para kula sampun cumawis plangki jumpa tanduk kemungkinan mboyo dumateng pun anak kula kepunampun Durpati nggih anak Prabu paman Durna kula nggih paman semune kula kula nyuwun plangki jumpa tanduk dipun tumpuk langkung riyin oh nggih lah kok ditutus pun tinggir amargi angin kula nglamar pun Durmati dering atau dipun tampi wonten dadak yang lain dadak nusuli Petruk kantong bolong suan lo Petruk nggih menopos dari pun Petruk nggih badhe nglamar Durmati oh badhe dipun dawuh pangan kali sinten dari ngonten amargi ngarep yen topol kadang Pandhawa niku Yai Durpati Putri Wahyu olahraga ter. Ngantos mau kedatusan. Bio Trio Ponos Tribe Not Biatroto. Menunggu mau Petro. Samus dari Ngayudo Bading. Siogo Toto Tanding Tioso di Matengku loh. Eh dia tenan. Lah kok komendel Petro. Amalki pancing kulung tekan pakem boyo. Saya mau perang. Saya mau pilih. Saya sakit ngawanakan kulo. Lampah. Boyong Yai Durpati mengatakan gitu. Lajeng sak meniko kerasa pun tuku anak Prabu Manduro. Sak meniko sedaya para Kurawa dipun tata. Ampun ngantos ketinggalan. Sikep gegaman piran peperangan. Sak wanci-wanci meniko mangke Petruk berguguk mutra watum dan Datonatu kedah dipun bondo tangani. Yen perlu petuk kedati pembejai. Oh iya sentiko. Terus bunyi kakang. Oh lole kondang belakuduk monyol lah kok leh kendel nemen Petruk gitu. Oh orang remang sani dadi pono kawan. Lah kok cuman tokoh temen maning kawan agar manduro aku sih gawe serep apa. Nggih kakang. Kulo nggih gumun lah kok kendel Petruk. Nggih. Sajake nang pentas sing bali iki dadi njur rondo ngetoke kaprawani pun langki mbok menawi bedro srawunge mengaten niku ni boleh srama Semandung Dawuh Karta Marma Semandung Dawuh ditata para Kurawa nggih kerit rampit brukar kimpul gajah gelar singa baro lan dina iki undangno marang para Kurawa supaya Toto ngepung kraton Pancala. Aja nganti Petruk iki mengko iso bali ana kraton Ngamarta. Petruk kudu dirangke tangane yen perlu dipateni. Oh iya sediko. Mangke oleh badhe ngundangaken dumateng para prajurit inggih plus kadang kula Kurawa ya ngati-ati ngiring kraton Marma. Tinggal Toto undangno kabeh para adipura. Oh iya sediko, Pak. Jengkat sang praworo kuswo makroro kumiwang ngegeteri suara ning tetak kumuro waro pangri ing turanggo bende peri munyo sauran mangungkung prajeno lumangkating prang kumbira tiase ngeprang jure Yeah.
kudut rong ape monjo. Yo Pedro. Enten napa kok mperpeki kula, Den? Pedro, Nun. Aku atas dawuhe Koko Prabu Mandura supaya medhoke Pedro. Nggih. Kersanipun kowe bali aja bancuke gumung lamar. Durmadi ya. Konjur ayo bali. Apa kula niku mbedhaeno ne sampean apa? Kula boten badhe wangsul, kowe kelakon. Mboyong Durmadi waton solahke karo Tomarmo niku jeneng sampean ngendike pakem mboyo. Sayembara perang, sayembara pilih kula ora wedi. Amargi wong ajeng ing tantang-tantang kali kula niku malah keng roko sun Mandura seneng sampean. Lah kali keng roko nata andruk kula ora wedi omale kalau sampean. Sing kula wedi napa niku wah keparat. Orang minggat, kelakon tak kendar, jelas mungkin tanding kali kula Den. Petruk jebul
tangane antem men. Petruk kae nggih. Kok didoyo temen Petruk. Nggowo pusaka, nggowo pusaka. Nggowo godho utawa pedhang. Neng nggo godho iku kudu sing gedhe kaedane dadi ngantem mungsuh iki iso temonjo. Neng ming cilik kaedane Arjuna. Pedhang ya sing landhep kira-kira sing gawe bleh Petruk ngono. Nggih, mengki kula jeng nggowo godho larang ngono. Sing ngatos gadane ya nggih, Mas. Mergo Petruk iki balung tuwa kae. Sing jeneng balung tuwa iki iso nyimpen tenaga. Lah sampeyan kuwi balung tuwa ora iso ngopo-ngopo. Aku po, lah nggih, aku iki taun 82 tekan taun 90 ampul. Nah nek mi musuh kaya Petruk kae sepele, gek mongko mingijen. Mongko aku biyen nek maju pramungsuhku loro telu, oh piye. Ya yo taun 80 tekan taun 90 kuwi. Saiki wis ora iso ngapa-ngapa. Wis lametu setrume. Sampeyan iku la iya. Ha kok Petruk. Ha kek wuru warang guna sing ayu wis ora ngapa-ngapa kan. Wis lametu setrume. Aku saiki nrimo kok wis ora ngapa-ngapa. Niatku ya bakal ngami tuwa ngono ora arep pokoken pertingkah. Wah nek sampean niku ngajeng mituwa niku ora patek ngandel lho kula. Ora ngandel piye, mboten patek ngandel. Sampean niku itu glegere tuwa ning karepan ngenom-nomi wae. Pratipno kuwi karo cekak barang. Karo cekak dungu mlocot kuwi katok dawaku ketinggal ngerti ora. Ono wong tuwa kok sleder. Anggah, Petra minggat antem gotok pecah sirahmu kowe. Oh!
Gino, pelinteng raksasa ini. Wah, malah balik. Kula Kakang Durna. Nek ana wektu sing apik kula mangpateni mawon, Di. Lah niki napa wektu sing paling bagus? Kula mateni sampean niku lha rak tenan to. Cilaka tenan. Ana godhos kok kono, kono arep mendak pros nang aku kejek-kejek nang kene, ya to? Ana pedhas kok kono kene. Mendak ngenang aku plus gajek-gajek nang niki. Nggih mboten. Lah nggih. Genti aku sing nang ngarep. Kene arep mendak dijunjung, ha ya pas. Cengengesan. Aduh. Mati aku, aduh. Kartomarmo, ha nggih. Aduh mati aku, aduh. Aduh, pecah sirahku, aduh. Mundur kono. Surakara babar blas. Mataku. Matamu kena ngopo? Mati aku. Oh. Saking cepete dadi muni mataku. Ni wa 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 wa. Wa wa ku lo ma maju. PPO. Eh napa? Minyak kamak tuh di PPO. Petro. Iya. La. Cepul PP Petro. Mama ni kok dik. Do yo. Asu ya apa jenenge? Amargo PP Petro mama ni kok wau. Nyate. Mirek. Nyaut pop pedang. La lajeng. Kukul dibebebebebele kakak tok dawa. Karo Petruk. La. Nanti kaget aku. Kuklo mu tur. Sa niki. Kuklo mama manut. Kakak kakali pepe jenengan. Ayo, aku radong. Mundur ngono. Waduh. Cangkeme ta. Ono wong tuwa disemprot. Waduh, jan. Ish.
Kaco niki. Kaco, kaco, kaco. Pun tak sebotol kaco niki pawula. Anggo apa ajeng kula nggih maju pelang tekate ngombe sik dadi kendel ngoten. Jebul malah gak iso apa-apa nang kono. Kowe mau ki maju ngopo ae? Beto plinteng laksasa. Oh. Ajeng kula plinteng kepeto ben kena sirahe pecah ngoten. Pokoke waktu iki gedhe banget. Kulo plinteng ini ku ngenangi tiang listrik terus balik meliko. Oh. Kacau nih sebabnya gak iso ngenangi sopo-sopo nih iso gak iso maido sama ini ku iso gak iso man iso ngeyel gak iso ngenangi aku mau ngenangi sampean ngenangi aku alhamdulillah mas dikamdulillah ucahin apa tak dong rumah gati ngemuni mentem terus awalnya gak geger baik. Dan terima kasih ini kan apa? Mengko nek duit terus golek LC tapi. Niku mingar jengumui sama niku apa? Mencilau ke tengah nih. Kadang-kadang rubungan pirang-pirang di demi kabeh. Nah dong litak dewe-dewe. Sing hiji mari sing tukul pirang-pirang. Itu nih. Ulang kangen tuh nih. Terus ke akhir mantul, nggih, dos putih ngger ketiwasan ngger anak prabu. Bubar kados tambak merangkat teping banjir badang nggih bibar sareng kalian tak kentu dandan dalang niki wae niku napa bibaring para Kurawa tak kentu dandan dalang ingkang majingan deng pitu sinten. Wong ajeng karto marwa maju. Karto marwa mengaten nggih. Lah, karto marwa maju ngajar Petruk malah. Petruk tandangipun kados banteng kenaton. Lajeng karto marwa mbeta godo. Godo disal Petruk, karto marwa majeng mbeta tumbak. Tumbak kontal duantem godo brus. Nah ngantos gladran ngraipun kantor mamu dicandak Petruk malih cek duantem godo brus. Kartu mamu mundur ingin majeng citraksi beto pedan ajeng dibeleh Petruk pedang disaut cekel-cek dua antem brus niki wae sing maju durung gati beto plinteng rasa-rasa niki wae diplinteng kecul ngoten niku ngenangi cagak listrik terus cekungkung. Nah, terus watu niki mau balik, kulo rambo
godhong nangi kula, pedhang nangi kula terus. Sing mungkasane kuwi watu. Mak pres ngenangi kula terus cekungkung. Durma kate niku wau. Jane sampean kula cekungkung gelem apa ora e? Ayo gemah kena rambayar kok dicekungkungi. Nganti kowe seneng bayar. Terus pundi nggih? Yen boten menjenengan ingkang majeng, menika mangke Petruk ngombro-mbro akhiripun ngucul dumateng kadhi dan keparat ramiket cuing-cuing pangene setan. Kula pun angsal ngendikanipun Dewi Wulo Durpati yen dereng angsal oleh-oleh kula trimo mati temriki niki. Kula mati temriki badhe labuh dhumateng sedaya para ndara-ndara kula. Rame kan mati nggih tadi kula. Sinun mandru ngasto pusaka nenggolo. Mongko ke pusaka sing ampuh tenan. Nyenggol awakku kurang berjalan aku mesti tekaning mati. Tenan. Aku modal sing makani anak bojoku sapa kok. Kate-kate. Nggo nenggolo aku ya nenggolo iki lho. Endi sing sempal pusakane. Ora minggat mati nggih tanding kula. Tak mateni pendhita 8 genepe 9 kowe. Niki pun tau kula nggih nyolong gori 17 ayo. Kok ngendi? Ora minggat mutar nggih tanding kula. Sinun Mandura duka tenan. Petruk kantong bolong yung laden itu kane Sinun Mandura. Ayo toto padha dipisah Bu Jamban. Monggo lajeng kodiraken Den Ayu. Petruk kowe lerena, Sinun Mandura kulaturi kendel siluwun. Petruk mangkendel sampean Mas Wah dan Cilaka tenan.
Aku sing menggak karo kowe. Laturi kendel sinuwun. Amung ngantos ngucut mateng kamu kan. Hei! Wis ambune ora enak celak-celak. Atus-atus ngono. Iya kowe. Engko atus ping telu sedina iki mau. Mandi besar aku. Mangsane nganggo reksona barang njur niki rung adus wis ambur anak celak-celak yai luati nggih kula ora bu banjur mlekipun kakang napa iki male-male napa kula gadah panyuwunan sinten kemono saged minangkani panyuwunan kula nggih menika kula diraken salami-laminipun gesang apa panyuwunanmu ya ingin ngelodirakan wonten merasa bodoh ngantos tumbuh kitelan yih meneko ingin sakit gayuh nugrar ingin jawab wah yu peksi antat ulan wah yu manu antat ulan mengatakan sinuun wis krungu petro gimun sak meneko kulaturi kundur petro webal ya matro marang porong sesembahmu pandu ikui panyuwun aku nggih okay. Oh yo wis tak tampa pos dadi aturmu aku tak bali ngono ngatur ngestina jos kabar marang yang rumati luwih karo adik Dur Sasana lakon daug karo jeneng sira nanging kudu iso gayuh nang Jawa to Wahyu peksi antatulan mekaten nyel pamit ngantos atos kula nggih nyuwun pamit nggih Den Ayu ngati-ati Petruk larangan Thank you.
ing kraton Tawang Gantungan. Ingkang cumondhok ana paparinging gunung. Ketinggal kekendhit ampak-ampak kaya bisa nglam-lami dring wardaya puncak ing gunung. Kasurota marang Hyang Patanggapati ketinggal manjila hangalila. Kananing kring raton kathah wadhas curi jurang cerung prasa kanggung. Prayata ing mulukin cumondhok jimsi tampi prayangan. Ngleng-ngleng balung atanda ilu-ilu panas mati jerangkong marudaya. Ana tirta kang butek memblek-memblek pliket pranyata kinarya panggesanganing para kawula saproja. Tirta ngamening dumunung-ning kedaton kinarya lelombaning para abdi. Wus kondang kraton kang gawat kliwat-liwat wingit pati-pati kathah para tu, kathah para senopati ingkang sami teluk tanpa krana gerbaging pancakara karana ing kono. Ajrih marang asudiban kanu ragali ronoto ing Tawang Gantungan. Nenggih kocap ngambil julenggah onong dampar Nayendra Gagah jejuluk Prabu Sosro Pradigenyo. Nayendra Gagah oronggah-ronggah kondang ratu kang sekti Mahamboro jangat pinurung gurudo pinukul sari lenggah ngaglah amber gancang silo tumpang nenggih kucapo ing parangayun ngarindro sang katon giling wesi jejuluk Prabu Dirgawati ngalakan dodong ngangulungakan jonggo muko yaya konjem konjem bantolo tinampi wiswanipun sang demantri uko pangarso uko dalem ing kraton Tawang Gantungan paparap patih kolo diumoyo wujud gantro sagubuk ranggon gedini yen kacondro nitro mencorong kaya surya kembar wimboh hangulur geni grono pindur canti ing palwo rawis tumpang songo godeko simbar jojo tutuk mengo kaya lenging guwa hangise siung saculaning warak dawane ring mo gimbal madu-madul denawul-awul hamun tumpang widangan kanan lawan kiring pelantina mumuwi wanguning gandarwo ulu ketinggal angrem buyung pindo dukut sewu tanam tukang tuwuh onong peparinging gunung yang petak kaya gelap yang segu kaya gluduk yang gui kaya guru juga sewu mengerakkan poroto denowo kangus samekto ing gati sawe goyeng diri noto ing Tawang Gantungan uningko ngering adep sigro gupuh ini ngacan kucapo rukmeng doyo kangkawijil.